Cuk. Jalan rono, golek kerja payah, meturan duit, entek, sebat-sebat lah cuman. Engko main ngopo iki wong bekel-bekel ae. Amar rono, skill iki ya cah multi talenta iki pirang-pirang, tapi ora ana sing nrimo. Met main ngopo iki? Jan nyawang cah-cah iki gampangan golek kerjaan. Kerja duit mlebu, asu iki begini mendem rela asu bayang nih caca jus tuwek jangan renek gur ngege wae iki mbok yo dicipuk-cipuk ini cah multi talenta iki yo iso apa wae iki mbok nyapo-nyapo macul yo macul kon cukup parkir yo tak gas yo apa wae. Yan, nyapa kowe nang ngono? Yan, opo nang kene Yan? Ora ono iki nyawang-nyawang caca gitu kan iki. Liwat liver iki ndelok ya cewek-cewek iku. Liwat liver. Lah kok enak uripmu nang kene. Ben sore lho tak sawang kowe nang kene lunggah-lunggah ngombang kowe udah tutut. Kowe kerja-kerja kono te Yan. Coba bajingan iki. Piye mana ya? Golek penggawean ya abot ini iki. Lah piye nek gawean ora begal-begal kok kriminal yo mbok ayo tak gas iki. Lah yo begal-begal apa yo mampu. Sok kuat apa piye? Gak ditabrak truk ora mlanyet kowe begal-begal. Lah. Nah, iki ana cerita ding iki enek begal lewat iki saka daerah Etan. Mlaku dek iki mobil, truk mlaku iki begal. Lah ngene iki pas dipawek begale di sandung nih bane ditembak bocor. Glebak kabeh iku mau iki. Glebak isine iki metune metik nyeblok ngono. Ya piye iki aku apik ya tak tolongi sing iki mau. Lah dilalah lah bar ditolongi iki mau ya kobong wong ebane umup iki metu asepe. Ayo dipenak-penak nih udut to Yan. Jaluk tapi orang ngono cerita dongenge. Kowe tak cerita nih ya. Kowe ora ngerti aku ki sapa. Wong warung sakmene akeh iki kenal aku. Lah emang iki sapa? Lah utange.